Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Iki aku nyoteng ya timbangin kok tagih. Iki Pak Heri nguras jeding. Alah mbuh. Jedinge kaya ngono. Aduh ulap. Selamat datang ning Mai Mak nih ya. Mai Mbak Elsa, Mai Mas Dandi, karo Mai Mbak Saroh. Ki suasana ning omahku ya kaya ngene iki lho, Cah. Suasana ning omahku kaya ngene iki. Sepi mampri. Ora enek menungso liwat, kadang bangsa lembut, bangsa iblis, bangsa setan. Loh, sapa kae? Wah. Kok ajake sengek tangi turu kok bersukaria ajake. Jangan loh. Iya, kowe mang kok iso turu mau Aku piye? tepar dan sumpah iki mengke. Ki andak angon ngene kok tepar Ora lho. kowe banget wae. Kesel to? Kesel. Kesele mergo apa? Mbok yo ora ero aku. Kepanasan. Ya kena. Sesuk angon nah lho. Yo wis. Piye Mas Agung menurutmu, Aril? Masuk apa ora? Ya masuk Masuk apa? Dia masuk belas. Anu Mas Agung, lek nyedeki ceweke ndredeg, kudu ngising, kudu nguyuh jere. Pertama apa yo ngono to, Mas? Aku ora. Lho ora lho, Ril. Ora iso aku. Iya, dicat cah wedok ndrungkut kodhe ini. Kudu mlayu, kudu nyemplung sumur. Ora iso aku iki kaya wedok iki. Kudu iso kelas 3 gitu. Wis kelas 3 lho, Ril. Gunakan kesempatanmu lho. Ora eman-eman kowe iki. Cek cah wedok SMA ayu-ayu yo. Oke. Oke, Pol. Oke, Pol. Ora iso aku. Ora iso niki nyapok isin apa minder? Isin. Isine kowe iki ndak iso omong apa piye busuk cangkemmu ki. Gene lek karo wong kok ramen. Nek cet ndak iso omong. Wah, kudune anu langsung ketemuane. Ketemuan. Lah ketemuan iso ngomongan. Bote kok nopo, opo. Ya justru cati iso mikir. Wonge ora enak iso mikir ya Mas Agung. Arep ngetik apa ngono kan iso mikir. Ora iso apa ora iki. Kayak apa ngecat isin aku. Info ngono lho. Info. Po. Ngono lho. Engko kan terus malih dawa to percakapane. Omongi kancaku itu ya omongi nek iki wong wedok iki anu kayak kepencet. Gaya ku Daniel. Gaya apa? Kepencet. Wah, kepencet. Kayak apa yo mana mungkin. Lek HP zaman biyen kepencet to anu Mas Agung. Lek zaman HP sing saiki apa yo mungkin kepencet. Lek sing HP cilik kepencet enek lumrahe yo Mas Agung. Langsung tak nek itu. Heeh. Iki ngene, iki ora kepencet, iki langsung to the point. To the point ngono. Dilambai tangan ngono kae itu. Heeh. Balas kenal ya. Garing gede aku. Anu Ril badekno HP-mu ndang ngamoh lek ora tau tinggi ngecati ya. Heeh, tayangen. Sepi. Donya ki sepi ora rejo. Awas diwara kancaku wedok ya. Piye? Jereke kon anu, ngecat yo kuwi lho. Kepencet ngono. Kepencet. Aku yo trik lama aku. Lah yo gila kuwi trike Pak Pohmu zaman karo aku biyen kok gunane saiki. Trik lama ngono. Kok model. Ndak masuk aku yo muni. Ya blas ndak masuk lek kuwi ya. Ngisi-ngisi ini. Iya, tak ngodaran. Kok iso kepencet? Kok model kepencet? Ndak lucu, ndak boys. Ya langsung hai. Kenalkan nama saya. Alah yo rasa perkenalkan. Langsung hai. Dengan siapakah ini? Tapi Mbak Elsa jenenge cedeki Mas Den di P ya Mbak Elsa. P ya. Oh. P. P ngono. P lho, awalnya P. Iya, P. Luar biasa lho. P jangan P. P. Lek Terus nyapo. lek Pak Pohmu mbiyen karo Bu Ani kepencet. Kepencet kepencet. Kan ya nek emperger lek saiki apa ya mungkin kepencet. Kok model.
piye lek pencet aku gak iso bukaan. Lek langsungnya penak Mandaran. perkenalan langsung jaluk nomor WA aku mesti langsung lanjut. Penak. Oh. Wis kenalan nek 2 tahun muncul kok. Poh. Terus arep ngomongnya apa ya? Oh. He, lek 2 tahun punjul penak Mandaran Mas Agung. Piye kabarmu saiki? Ayo. Kowe cetok. Lali to karo dulur Kalimantan. Lali to dulur Kalimantan. Bedino cetok ngene sekolahane. Kek payu. Ki apa nanti pacar bocah? Ndak duwe. Oke wis ganti rang 3 aku sik malah. Nang ngomongi. Masa? Kok setia Mas Agung? Asik. Aku dah iso. Asik. Nggih, wah. Nggih. Terus piye, Ril? Nggih. Tapi ke cinta? Insyaallah cinta. Cinta lah aku ini cinta. Cinta lo Mas Agung. Cinta mati lo Mas Agung. Ojo cinta mati. Donya penake rejo nih koyo ngene. Aku tegak dulu jadi bocah itu bisa ngomongin kancangan dari gelaunya ora dikete. Arane wong wedok. Iki piye? Anu lho Mas Agung karepe dhek Ari mambengi WhatsApp aku ngono. Dhek takute ngono Mas. Dhek takute ngono lho Mas. Wedine mek lek digojloki men. Isine lho. Mosok ngono digojloki. Alah wis rai gedhek ngono lho sembarang tatak ngono lho. Wong lanang Rumahnya kepeng tengen kok kepeng kiwa. Oh. Kalem ae. Kok suwe-suwe biasa serang urusan. Oh. Kayak kapan kowe ngrasane pipine remaja? Iki 19 ndak ora rasane pipi yo. Iya lho. aku gede wong wedok urung. Gandeng wong wedok urung lho. Sopo ya? Mosok gendi. Sopo lah? Si sapa? Aku mek gendi tapi ora iso ya tak cetak. Mentak konsep nomor tok. Mentok wedan. Yo ala. Kayak irungmu lho Bang Rian. Yo Mas Agung yo. Yo ora. Anu. Wis. Yo wis piye aku kan dimutne kok. Capek ya kehidupanmu iki. Imam udah enek ngirim to kowe. Ndak enak. Buane kesel iki, Bang. Capek uripe anu. Sengit. Uripe sengit. Raimu amuh nge. Oh, ya wah kejawate to. Heeh, dak nuke rusik ngapa? Ya ngene iki lek akeh pikiran. Edan. Goclok. Wow, gini. Mek karep bekas jerawat aja bane. Heeh. Anyar dilangi bekas jerawat. Ya kuwi ngono. Kabeh lho wong ngomong, jak asline lho ganteng manis ngono. Dewasa lho Ril. Kapan kowe iki dewasa apa enggak kok cah cilik Ora iso aku. Jajal, pikirane barang iki dewasa. Lah wong wedok nyawang kowe sik koyo cah cilik Ril. Mek dhuwur kok pating slontang tok lho. Nah, aku lek anu kuwi wis dewasa banget wae. Jadi ki wong wedok ora iso. Perilaku kuwi wis dewasa. Kesane aneh. Digolekne wong tok Lek perilaku kuwi wis dewasa asli. digolekne wong tok ya. Ojo lho, mau apa kayak wong tua jare. Kayak ora payu lho. kok ora payune ben kendel karo wong wedok, kowe iki ben kendel. Mosok ngaruh. Yo ngaruh, neng wong kan malih tatak to le jejeg. Nyawang wong kan malih tatak kudu ngemplok. Ora kok wedi njlenter ngono ndak ro wong Ora wedok. dina wong wedok mantar ora wedi tapi mek ngecat tok. Isin lah yo. Mele mau ngecat piye Mas Agung? Mas Agung pertama kali lek mau ngecat piye sing menyatakan sampean kono apa sampean biyen? Yo kono Nadi. Kono. Lho, kono mergane. Kono yo. Ya oke ae. Tak gawe dhewe lek karo sing dike aku kono tak kon ngecat sak kata ngono tak terusne. Aku sing golek topi terus ora piye-piye ngono. Ya wis sapa jenenge tak omongne nang kene engko ben dicet. He, gebetane Aril, ayo cetok dhisik matamu Aril iki isin lho arep ngecet dhisik. Jane ngerti apa ora?
Ngetet anu pesen bebek piro. Ngene takok ngene jeroan bebek piro ril ngono wis. Bareng kok Ariel menjelaskan bebek itu berasal dari asal mula bebek terus berkembang biak neng ngendi terus saiki neng ngendi. Bela bubut. Ya Allah. Piye terus kowe ngene iki? Cipek kawean. Cipek ora cipek mentul wong. Iya. Wong masaku nguripe dhek WA plus ndak muni liyane TikTok. Oh. Liyane TikTok ndek enek munine yo. Kayak 8 tahun. Iki adikmu digolekne wong tuwek apa piye? Golekne banyu bening ben sadar. Heeh. Ndak ngono, roh wong wedok ki ben ora ndredeg, ora lemes. Jirike dengkule lempoh to ndi? Tek enek wong wedok. Iya lho. Normal apa ora to ngek wenge? Mas Agung sapa to? Mami Nabila sapa to? Heeh. Nabila apa Bila ngono to? Saku wis Mas Agung wis berpengalaman. iki kono kok soalé. Ndak nemen-nemen Ariel belas oh. Tapi hari nemen lho, bar magrib wis ale, Pak. Ngono kuwi. Aja ngelok-ngelok ning ngono to Mas Dendi iki kok wong yo ora magrib nemen iki lho. Bar isak tapi yo. Ora nemen. Aku tas tangi turu wae lho bani iki. Ndak nemen Mas Dendi. Yo ora nemen. Yo ora nemen. Yo ora nemen. Anune kan basic kene kan anu oleh. Cara iki kan mek kari moles to Mas. Cara track apa kuwi kerangkane kan ndak nemen-nemen. Oh, tau karek ngekrom berarti. Heeh, karek Karek ngekrom. poles. Nek karek ngekrom to, irungmu yo wis mbangir. Alismu apik. Tapi nglintuh mosok dijak Kok halus ngono. wae. Lemes padahal wong mek linggo ning linggo. Ora yo lek ligo. Wae. Ligo piye? Mama Mas Agung. Mam, Aku bandingnya apa to tukuranku kok anu iki. Sariawan sayang. Ketoke. Tuku anu, tuku lasegar. Iki kelek uang. Muara cengkring-cengkring. Oh. Tuku lasegar. Terus Iki aku ngomong Pak Puh piye kowe kon golekne wong tuwek banyu bening. Cah. Main bahayai lho, itu ilmu hitam lho. Ilmu putih ya ya. Ilmu putih. Iya toh. Ora wis niku lek wayahe dhewe. Sopo lah kapan tak wayahe? Oh Ya ndak, ora ngono lho lek digolekne banyu bening bah-bah kuwi wedokan untuk kuwi karo wedokan ngendi kowe tatak nyawang. Aku lek karo wedon sope tak wani memang sitok iki rata tangi. Oh berarti ada getar-getar cinta Mas Agung. Mergane nek getar-getar cinta dadi dhek kan malih Anu. wis ngene. Wani duwe ide. Tak tuki nomere Mbak Lewuk dadi nggih praktek. Ya. Ora usah wis dipek pindho madaran minggu madar wis. Madar diaup, madar ilang kok donya. Diaup ditubruk wis. Bablas kok. Jabale kok Ngono to Kok ngono to? Pikirane kok buruk to karo Mbak Lewuk. Mbak Lewuk baik lho. Madar koyo koles diaup. Wae koyo cara karo Mas. Aku. Iki gumun nang koles iki piye aku. Tapi karo wong wedok. Cowol iku ape kok ngayi cowol iki kabeh. Iso balik di au aldeme ra wedi lho. Wedine karo Mbak Lewuk tok. Lewat tok. Oh. Bahaya tau cipek. Iya nyeri kita itu cipek. Aku itu di. Anu ya wis ngene, tak omong karo wong kene ya. Heeh. Info dulur, info wong Mbah Yai sing coblos. Mbah Yai sing coblos. Nggih, sing iso marai wong lanang tatak nyawang wong wedok ora ndredeg, ora lemes, ora dengkule ora anu, hewel-hewel. Ora disalahgunakne piye lho, Mbak? Ora. Kuwi iki mek tinggi anu lho, Le. Sampeyan ki nyawang wong ki ben ndak minder. Asline sampean kan minder to, Le. Ane digolekne wong tuwek alah antek angklope saiki 35. Kok murah. Madar banjur mungkin nanti cabai madar. Tak angklopane, aku sing kelangan rapopo antek 35.000. Saiki ning main Mbah Yai kan 35.000. Saiki iki Heeh, wis siap sik karo nduduhne anu.
golek wong tuwek sing cokbles area kampak koyoke cokbles kampak apa ndongko apa apa secang pokok sing wong tuwek sing cokbles terutama Mbah Yai utawa wong pinter ngono ya. Heeh, infone ya tulung komen. Oh, sowah di lho ngarep aku. Ngarep aku sowah duh. Pol sahdu. Ora nek omah mek mayu-mayu maratuwa karo omahku tok. Kae rada adoh ruwet dhewe ya an Wentino. Ya wis, ngono ya para sedulur-sedulur kabeh. Pokok infone tak tunggu. Wong tuwek, heeh. Intine Mbak Elsa. Sik, Ibu takok boleh. Nggih. Mas Dendi mbiyen nek mung golekne nang ndi? Mboten kelas desne. Lagi nek tergila-gila karo sampean. Cantik. Oh, cantik alhamdulillah nggih. Cantik lahir dan batin. Alhamdulillah masyaallah. Oh, nangis-nangis heeh, digendong Nak, digendong. Kok tak takok Mas Dendi. Aja komen omahku rusuh ya ben, omah-omahku dhewe itu omahmu. Endi Mas Dandi? Nanti Mas Dandi. Kuwi apa to? Anakmu wedok lho Pak Eri. Kuwi dipangan mbah bangsa apa? Anakmu itu panganane aneh-aneh. Mbah roti bangsa apa kuwi? Roti ngendi? Wis diguwak wis. Piye nak iki dimasak apa piye? Lho, nangis man. Heh, Iki tak Mas delok Dendi. dipanggang lho. Mbak Elsa tak takoni mbiyen nek golekni kowe hampir terpikate nang ndi? Lho, takon ngono. Lah iya. Ngesakne ngaril aku ngesakne ngaril. Ora wani blas nduk karo wong wedok iki. Kalau dalu kula ajeng ndi tak chatne kula ngoten. Heeh, Isin. Sing isin. WA-an aku. Yes, Nanti kan ngepe lho ora gelem. P ngono. Kowe biyen nyame P ngono. Iki muni P iki. Sing dhisik ngono. Wah, Gusti Allah sing roh. Gusti Allah sing roh. Malasku iki ngono kuwi lho. Gusti Allah sing roh. Sing ngono kuwi lho ora. Ora memang kok yo tangi iki nyapel wis turu. Gusti Allah sing roh ya. Berarti sing ngepe dhisik Mbak Elsa. Nika lho, Bu. Wah, Mas Dandi ta apa ya wis wis Mas Dandi wis. Heeh wis ngene lor kabeh kok tak walike ngene. Ngene. Wis. Ketok iki aku. Ndi ketok ndi? Heeh. Wis ngono ya lor ya. Disambung neh sesuk timbange kowe kedawan-dawan nyawang aku mumet ndasmu kliyeng-kliyeng mandan nyontekne ning Muhammadiyah. Ndak apik. Kowe nyawang aku asline kan munek-munek to. Kowe nyawang aku asline kan munek-munek. Heeh. Ya wis ngono ae. Tak jak dolan ning sawah yo. Tak jak dolan ning sawah yo. Sekarang